Gila nek, taruh yo. Rumah order ukuran nih, rolas kali rolas. Harga 800 juta. Bentuk kaca depan nama itu. Pombong ini yo. Nah sebelah kiri kiri iki wis ono pagar tanam itu. Saya langsung lanjut mrene. Nah, nang kene iki wis oleh pagar shadingan kaya ngene lho. Ono motif kayu ngene ben ben apa kesan estetik yo. Nah, saiki langsung lanjut. Nah, sebelah kanan kene iki nggone arah karpote Faceful Keramikan. Lampu itu mau ono loro kiwa teng nyop sing moncot iso ndukur. Jalur samping ready lho. Saiki langsung lanjut nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang ngalone halaman depan omahe lho. Fasad depan omahe ono batu alam ketinso sampe ndukur yo. Pasti ono lampune moncot iso ndukur. Nah, iki halaman iso digenggon acara keluarga utawa arisan. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, menggo sebelah kiri kiri. Nah, kadurunge mlebu comblo sih sepatune rek, solis berseni yo. Ah. Iya. Oh, saya ngasih, pusing rek. Alumni raya kata das. Lawange kok tarung, pokoke wong gak tarung golek gapi yo. Saya langsung nang sebelah sadurunge sebelah kiri, lurus mrene sih, lurus yo. Nah, iki nang gone kamar mandine, kiwa tengene wis full keramikan yo. Wis ini nggak duduk, screenshot ready, shower ready, keran ready. Nah, saya langsung menggo nang sebelah kanan kini. Nah, iki nang gone ruang tamu dondo. Wombo koyo ngene yo. Si pasti terselingan ono lampu ning ngene, ono jendela sing iso gak tutup. Ben sirkulasi udara mlebu belanja. Tau karpot langsung menjero mrene ya iso iki lewat sebelah kiri gini yo. Nah, saiki langsung lurus mrene. Nah, iki nang gone kamar tidur pertama yo. Ono jendela loro sing langsung menghadap nang arek karpote. Cecepane AC ready tapi engko asine ben nggo dhewe yo. Soale opo sih durung free. Nah, iki kayak acara arisan keluarga lho. Ready menik Rio yo ando. Keluarga besar kumpul kabeh nang kene ready ya. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki menggo nang sebelah kiri. Iki nang gone arah dapur e. Oh. Ono mini bare dapur e gede ngene yo. Pen tambah kitchen set tambah apik tambah josis yo. Lampune cemrentel yo. Nah. Saiki menggo nang sebelah kanan kini iki. Nah. Iki ngene kamar tidur lho. Sekarang ini modele. Si pasti cek panasi ready. Iki kayak kamar tidur anak iso pengen duwe pembantu utawa ART yo iso nang kono yo. Nah. Saiki settingan maneh. Oh, iki nang gone arah mrene. Arah laundry room utawa dijemur. Lho, cek gak cemrentel nang ngarep disejani nang kene yo. Ah, saiki langsung lurus mrene. Oh. Iki ono kamar mandi sisan, ki tengene wis full keramikan, wis ini jongkok, kena geng atas sikil, shower ready, keran sing pasti kari ngontir to. Ah, saiki langsung lanjut mrene. Nah. Iki langsung lanjut nang lantai kedua nang kene yo. Oh. Sebelah kanan gini ready tamengin lho. Nyendalan cilik sosok kantor iki koyo sama tamengin iki lho. Model kayak ngene. Tuh, kotak-kotak ngene yo. Iki nang gone lantai kedua nek lurus mrene langsung nang gone arah balkon yo. Tuh. Pentel lho, balkone ready yo. Kayak nginceng-nginceng tonggo ta sapa engko wis penatur dhewe, yo penak yo. Nah, iki nang lantai kedua lho. Langsung lurus mrene. Nah, iki nang gone kamar tidur ono jendela loro sing iso gantung ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar yo. Nah. Saiki lurus mrene. Iki nang gone kamar tidur yo. Jendela wis pasti ready, cecepan AC yo ready yo. Nah. Saiki langsung lho. Iki tuh, drop selingan lampu cemrentel lho, model wapi ngono yo. Nah. Iki sebelah kiri gini ono balkon sisan lho, yo gede. Iki kayak acara ngono wis cocok enak, ge malam panjang ready, ge kopak ready, nyuri ready yo. Iki langsung menggo sebelah kiri. Nah, iki nang gone kamar mandine yo. Kiwa tengene wis keramikan full, wis ini nggak duduk. Secret ready, shower yo ready. Nah, tadi nek wis gak perlu mending sore nang ndukur iso nang kamar mandine yo. Nah, iki ono kok kamar mandine ono loro lho. Sijine wis jongkok. Oh, wis full keramikan. Yo ready shower yo. Nah.
Nang kene iki ono minimalis sisan tuh. Ono balkone. Tempat wudu bagi yang agama Islam. Utawa apa penatur dhewe yo penake yo. Nah, nang ndukur iki mangko enak. Nek pen gak cocok nang WC duduk iso nang jongkok. Nek gak cocok nang jongkok iso nang duduk. Saiki tak critani nang kene. Yo, nang ndukur kene. Iki mangko omahe ukuran 12 kali 12 hargane 800 jutaan yo. Untuk super lokasi. Nah, sadurunge super lokasi, iki mau tempat tebakan. Kamar iki ono piro total yo. Nah, untuk super lokasi, banding wis beri kamar ning kamar gawane iki kae. Wis ngono kasih sih. Bleng rek kok. Pentung Mas. Ampun ya, cepet lho. Wapi.